Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning, students. Bismillahirrahmanirrahim. Before we start the class, let's pray first by reciting Al-Fatihah together, which is and to first Prophet Muhammad, second our parents, third teachers, fourth and new figures, five ourselves. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas syiratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Oke. Hari ini tujuan pembelajaran kita dengan diberikan materi, Nanda dapat menjelaskan bunyi bahasa dari teks kalimat yang didengar. Nanda bisa mencocokkan gambar dengan banyaknya gambar tersebut. Nanda bisa membedakan suara benda atau hewan dengan bahasa Jawa. Nah, nyocokake gambar. Di sini ada beberapa gambar, ada gambar apel, ada gambar bola, ada gambar lampu. Ono piro gambar apele, ono papat. Ono piro gambar bolae, ono 5. Ono piro gambar lampune, ono 3. Pangucap. Nah, Bayu ngombe susu. Bintang sinau nulis. Mira nyiram kembang. Lan Rosi nyapu kamare. Bedakake swara. Barang-barang yang ditutuk utawa ditabuh bisa ngetokake uni utawa swara. Unine utawa swarane iku beda-beda. Kewan-kewan uga duwe swara. Swarane saben kewan iku beda-beda. Swarane barang. Gong nek ditabuh suarane gung-gung. Keprak yang dipancal unine crek-crek. Klakson mobil unine tin-tin. Lonceng ditutuk suarane teng-teng. Trompet yang disebul unine pret-pret. Bel sepeda unine kring-kring. Nah, suarane kewan. Jangkrik yen muni suarane krik-krik. Kucing yen muni suarane meong-meong. Sapi yen bengah suarane ngah-ngah. Jago yen keluruk suarane kukuruyuk. Cecak yen muni suarane cek-cek. Nah, maca wanda lan tembung. Iki sapu. Iki sapu. Iki sapu. Iki sapu. Iki sapu. Ono sego.
Ono sego. Ono sego. Ono sego. Ono sego. Nah, nugas nggih. Sakniki wayahe nugas. Buku paket halaman gangsal welas lan kalih dasa bagian A. Iku bagian narik garis. LKS halaman 16 lan 17 unine swara. LKS Klaten halaman 19 nomor kalih yaiku ngisi huruf kosong. LKS halaman kalih dasa pandadaran akhir wulangan setunggal nomor setunggal nomor kalih ditirokake pangucapane mawon nggih saka ibu utawa bapak. Alhamdulillah cukup semanten nggih penjelasan Lucky Poa ini. Ngapunten lan matur nuwun. End class. Before we end today's online class, let's pray together by reciting Al-Asr and Al-Inshirah so that the material we have learned is useful in the world and hereafter. Amin. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ashri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Sadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you. Keep spirit up, students.